kayon kayu kang purwa sejati wit wono panggeblat papat godhonge mega rumembik apratopo keguwuk kembang lintang sloka langit semine teru ilat wasur ya lanteng su plutuwe pun lawan udan kebujuke kosong buka pratiwi oyoti bayu bojroy ana tangis sayong lepas tindaknya Raden Kokrasana sumengkane galih Raden Kokrasana duwi priksa bilih Raden Kokrasana putra Nalendra Mandura semu duka Raden Kokrasana uncat saking kademangan Widara Kandhang sumedya mbangun kentapa awit jurine penggalih sumedya damel tentrem nagari Mandura satema minggah gunung mudhun jurang nacap jurang jero pagedhonganing carita Raden Kokrasana minggah wonten gunung nama Gunung Rewantaka bangunaken tapa wonten ing mriku satemah ngantos kaya gagra musika Raden Kokrasana sungkawaning kalih Raden Kokrasana bangun kentapa wonten Gunung Rewantaka bisa ngrogolke wulu salomba dadi gara-gara bumi konceng mandelong kang langit
samudra kocak sumamburat kaya ginebur banyune oyak kang gunung-gunung lemah bengkah mawetu geni katempuh bayu bojro ngakoso jumegluk ngololir gelap sosro kekayon gengrebah kaya den bahabati prabawaning goro-goro dadiyo goro-goro sumundul kayangan jenggring saloka satemah para dewa-dewi Hapsara Hapsari kantaka prabawaning goro-goro ilang jagat Giripati preksa jagat lamun to kasempyuk goro-goro ngasta tirta panjuta nirmala katetasaken wonten jagat mrebawani jagat tata titi tentrem gemah ripah roh jinawi goro-goro wonten jagat pakliran hakarya tanggap marsa sirajuga kinarya kurmat wijilipun kilurah Semar sak peranakanipun kilurah Nala Garing Pitruk Sumawana Bagong ingkang saking pacak gujengan wonten madaning Ororo Balun dandang saka sabrak para paning dandang cocok wesi pulo srani laring pedang aja nucuk Sri Sedana nucuka sarap sawane wong Sukerto adoh no tekan segara kidul ujekno Teguh Yana slamet
Sore-sore nang latar karo sindene. Yuk. Rame-rame tetembangan rokalange. Kanca ae kanca, kanca sing kayeta. Kanca sabrata, ayo lo berdesa. Lawang Wewe sing marah-marahi. mantra saka toko merek simpas nganggo bego. Mikir mas mikir, prepare mas prepare. Awas. Nyapa aku Oh. menari, hariku dirolongan. Oh, yes. Mampu. Aku metu jedul cara Mataraman cekek cara kuno. Ya aku nyuwun pambiyantune Bu Waranggono aku nembang. Sore-sore nang latar karo sindene. Sindene nyaut. Rame-rame dedolanan ro dalange. Dalang wis ora tau dolanan.
Lho dadi pamomong ki ra tau dolanan. Dolanan apa? Luwe-luwe dolanan Rosiden. Aku ki saiki tenan karo Rosiden iki gila. Gablis. Lah ya sing apes ki kaya aku malah kalah karo kanca Wiyaga. Wiyaga ki bojone malah sinden. Aku malah ora. Barang Wiyaga ki malah do gleling-gleling. Lho akhire sing kretek ana. Ora nyono babar pisan ketoke wong kluntah-klunthuh kaya ngono bebayani iki. Ketoke wong ketoke ndendakake kok kena jebul gendong watu hitam. Wah, ora kaya-kaya matur nuwun. Jan kenugrahan. Anggere aku ngrungokke suarane, oh cetha ora pangling kae sing rebake kretek kae. Ayo. Saiki selepeganipun, monggo Mbak Sidir, monggo. Ayo kanca suka suka Terima kasih aku Petro ki akhire temu karo Sindhe ngono wis jane lali karo sedulur. Lha wis Sindhene modhok wis. Karo Gibas Gebes dasare nganyar iket. Tanjungane diunggahke sithik. Sindinge tumpuk wah. Gleling. Terima kowe. Iya. Syukur Petro iki anggere cocok ngono wis tenan. Aku yo ora keri gawe kaya Petro arep nembang karo joget. Sing kira-kira Bu Sinden iso. Petis manis Pos tabu saupama Darti saiki teruske dhewe coba wentis manis. Ayo. Petis manis yen ucap sing petis manis. Mula tenan anggere karo gamelan ki sok kuwur. Caretaku kok beda. Petis manis ngono jenenge petis manis ki kecap.
Nek kok caretaku kok beda karo duweke sinden-sinden kuwi. Mula samae kuwi tulisane ajar sinden. Ana tulisane petis manis ya ana. Maka Mbak Darti saiki yuk. Aku ora keri gawe kaya gareng karo Petruk. Jajal aku arep nembang cara gila. Iris-irisan delolololo. Madu salele-lele manuke podang unine. Anunine. Aduh. Terangane sinden iki wis populer apa-apa ki ya iso. Tembang wis suwe kependem ya iso. Coba saiki gandeng sindene pinter, saiki wiraswara komplit penabuhe. Ora usah nganggo cakepan ris-risan tela ning nganggo aksara mingkem. Ji, haro, lu, yuk. Iki dong apa to iki? Nggon padang-padang kok hahu. Ruwangsaku duh ora idep isin wong gerange semono durung gelem disapih. Hahu. Ora isin karo putune yae niku hahu. Gumun aku. Saiki sindane papat yo. Wo si ro lu. Iki jam apa kuwi? Aku iki njaluk wo lho. Aku njaluk wo kok, aku jane wegah kon muni ngono kuwi. Aku iki mung njaluk wo kok malah rane iki. Wo. Jentit bokoke dicentitke. Wo. Wis jamin. Mun aku alah-alah. Aku kok nyantrike kaya karo jendet ngono kuwi. Jan wis ora jamak. Yo, Mbak Tiwi yo. Ayo. Ayo kanca suka
Lah ndak saiki Kang Garing. Ana apa, Truk? Goleki wong tuwa. Nek wis ketemu, iya ming arep tak jak omong-omongan lho Kang Garing. Omong-omongan, heeh. Omong-omongan bab apa? Yo, kowe karo aku bengi iki sowane ana endi? Padukuhan Tumpak Kalurahan Girikarta, Kapanewon Purwosari. Ha iya. Ujube, Truk, ujube iki merti dusur utawa sedekah utawa majemuk utawa rasul. Oh ngono, cara simbah mbiyen ki sedekah bumi. Cara Gunung Kidul ya rasulan ngono. Mergo para kadang-tani wis kelakon boyong Sri Sedana ana ing papane dhewe-dhewe. Mula disyukuri kersane diwasa linantaran aku kowe nyuwun kelayan Gusti muga-muga padukuhan Tumpak kene tansah nirbaya nirwikara ora ana sambikala. Ya bab apa wae muga-muga apa sing disedya rancak ora ana sambikala, ora ana pambengan apa-apa. Ya. Kowe karo aku sowan nang bali padukuhan kene. Nek ora kleru wis kaping pindho iki kowe karo aku sowan ya. Jaman semono ya biyen aku isih Joko. Ya, kowe karo aku sowan rene Bapak panitia ngersake lakon adon-adon Mandura utawa Kang Kopokong Swadi Jago. Ya ngono to, pamundhut Truk, pamundhut. Ya kamat mrica kecut sauni-unine. Ayo padha kowe karo aku sing baku ora usah ngomongke bab werna-werna, luwih-luwih ngomongke bab negara. Negara wis ora sing mikir dhewe. Ayo aku kowe ngomongke bab undhaking kesenian ngono lho. Sebab aku kowe iki Tegal Sawahe ning nggon kesenian pemerhati lan pelaku budaya. Tegal Sawahe kuwi wis ngomongke bab kuwi wae. Ayo ya, ngomongke werna-werna malah kleru, malah cilaka. Ngomongke piye carane limayang apik sing nanggap ana ngono wis sampuh kok, Truk. Ayo. Mergo jaman saiki ora kaya jaman biyen. Biyen kuwi sandung jegluk, wayang ketoprak, sindenan. Saiki endi? Nek ora ana saka dinas ngono wis. Oh. Ya ning Gunung Kidul iki tinimbang liyane malah ampuh dhewe. Apa iya takono karo Kiai Bantul. Bantul ki SPJ-nan kowe ora mesti. Ha iya. Ora kaya Gunung Kidul kesandung jegluk. Anggere mangsa ngene iki oh. Dalang apa to sing ora payu mesti rata mesti payu. Iya. Ya sing baku aku karo kowe nyuwun kelayan Gusti ya reng jaga babuh. Ya isane ngono kuwi arep nyumbang werna-werna ora iso. Ya. Ning kene iki ora usah ngomongke bab duit. Saru. Sebab sugih sedulur, sugih rejeki ana kae ya. Ayo kowe karo aku pinangka gelar kagunan. Gamelane slendro pelok barang bem. Babu, kowe arep ngatur kelelagon apa? Aku ki nek ora kaya kiyaine ngono ora sip. Sebab aku ki wong kuno. Wong kuno ki nek ora gending-gending klasik-klasik ngono kuwi ora sip. Yo. Slendro apa pelok? Slendro ya kena, pelok ya kena. Ya men tau diselingi slendro apa pelok. Manut pelok barang saiki Kang Garing. Babuh. Aku ya Tru tak nyuwun jineman uler kambang. Ya sapa? Uler kambang kuwi engko bageke Mbak Darti, engko gladheke glinding busu dirahayu ngono men dum sing adil. Ya gending dolanan kok ngene iki bebayane. Mengko Mbak Rani karo Mbak Tiwi bagae gending cara saiki, gending dolanan cara saiki. Ya. Maka Mbak Darti uler kambang pelok barang. Maka dum-duman pokoknya gawean ki adil ya Tru. Iya.
Perkara liyane ora adil. Ha iya senengane. Ayo, kudu bisa kok tunggoke Mas Agus kok. Jembar-jembar yuk Petruk lek keplok ya pas wiramane lek keplok karo lir-lir ya karo mripate cat melek cat merem iya ha ning rak ketoke nyambut gawe ini lho keplok iya ngandel kok mah itu to gongku malu aku sengit iki senengane cok munafik tapi to cakepane iki mau ora butuh maloji sing penting tentreme ati ora ngandel nyatane ya arep ora kepengin maloji iki ya terus milih bangun ya ayo, nah ya kuwi mung tembang kok ya gong mula. Ora ngandel. Ah iki saiki gladhe glindhe kuwi bageke Bu Sudir. Ya, kuwi nek ora Bu Sudir nyemelangi kuwi engko. Ya. Ha iki aku iki. Pelo garang ya, Tru. Ya. Kino pita
Aja. Tenan kok. Wah, jadu. Apa Mbak Ayu ini dari ngono ki tenan. Tak lus-lus terus kok terus. Ning gandeng ora iso. Woi, kono-kono. Karang manuk podang ki tenan. Cucuk abang. Sleret ireng. Mantes sih. Kira manuk podang ya gong. Iya. Kae sing dingu Mbak Rani ki ora manuk podang kok. Lah kok iso ngarani? Lah nek manuk podang ku ora mulune kuning. Cucuke abang, slerete ireng kuwi manuk podang. Aku iki sing dingu manuk kutut ya. Kuwi kegeden telih. Aja aneh-aneh kuwi. Karang kesenengan manuk kutut ya. Meneng-meneng ki seneng ngopeni manuk kutut ya. Lah iya iki manuk dari iki njuk manuk emprit. Ya. Manuk emprit prit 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 paten cruit wit wit wit. Aku nek karo manuk emprit ki jan sengit ki babe manuk wis cilik mbelere ra jamak. Agrono pari ngono wis luwe pari wis arep ngunduh wis diawut-awut karo manuk emprit ki do klithah klithih. Ula ana manuk emprit takon sing cetha. Kowe ngawur. Salurutan Padha ambyuk yuk, padha ambyuk yuk, padha ambyuk. Konangan bapak tani, mingut-mingut. Nontoni parine seru. Mergo nesu-nesu mergo diawut-awut karo manuk emprit iki mau. Ora dipangan ming diawut-awut. Nek dipangan ku karuan, ming dirusak. Mula sengit tenan aku karo manuk emprit iki. Gumun aku.
Manumprit kok beleri aku nek kecandhek tak pites tenan kok, Truk. Aku ki yo di manumprit loro, padha pating kleter loro. Yo klitah, klitih. Manumprit, yo lanang manumprit. Kanyari kathok. Yo men to manumprit kok. Manuk betet diet. Kira tuh gede ki manuk betet diet. Pating sruwet Ngerti truk kowe wet? Nah ngerti nek ditulis Jawa wa ditaling to dipangku kuwi muni wet. Ning nek wa dipepet to dipangku muni wet. Jawa ki angel kok. Iya to we tenan. Kowe nek arep ajar nulis Jawa tenan nek gone Kang Gareng kuwi buku lakon apa wae ditulis Jawa. Ceremende cara kuno. Ada sing ngegong weruh kuwi. Ceremende cara kuno. Nang residene Bu Wariem. Mesti iso. Iya. Apa ya bocah kok strate. Yung. Akhire garang gladek glinding niki jadi pas aku. Gareng ketok kepiye ngono lho. Ha ya ning ora usel-usel ngono kuwi kok rumangsa kule. Iki mau jineman. Genti kowe Truk, genti aku. Ya, nek genti aku kowe iki nek ora jogetan cara Mataram cekek ngono ora sip yen ngono Slendro ya. Slendro. Aku tak nyuwun mengko barane kendangane cara ngayoja cekek ya. Grompol Mataram yuk.
joget cara Mataram cekek ketok luwes. Ki mau grompol kang gareng grompol. Nek aku tahu jare tahu ana grompol tek. Iya iki mau grompol Mataram ana grompol tek. Piye, Truk? Pamane ngene. Numpak sepur medhun wates ya genduk. Wedak pupur katone luwes. Suwe ora jamu-jamu pisan godhong telo. Wis suwe ra ketemu Ya iso ya Truk, iso. Numpak sepur medhun wates. Terus umpama medhun Bantul. Bantul si ana apa? Ya biyen akeh biyen saiki wis ora ana. Numpak sepur medhun Bantul ya genduk. Wedak pupur kerep disusul. suwe ora jamu-jamu pisan godhong telo. Wis suwe ra ketemu pisan titiran. Ya iso iki lho, Truk, iso. Krempel tek manuk sikatan ya genduk. Bengi golek awan rebutan. Suwe ora jamu-jamu pisan godhong pasir. Suwe ra ketemu pisan ngece. Oh, wah seneng tenan aku. Wis suwe ora jamu-jamune gedheng pepaya. Wis suwe ora ketemu aku cinta Indonesia. Pamane wis suwe ora jamu-jamune gedheng meniran. Wis suwe ora ketemu temu pisan dadi pikiran. Oh, blekuntek. Wis suwe ora jamu jamune banyu uyah. Banyu uyah kok nggo jamu kena. Wis suwe ora ketemu temu pisan terus. Uyah. Apa kok ngebleh-bleh? Saya wandamu kaya ngono. Grompol tek iso go alah kaya ngono we. Kaya ngono kok pamer aku kok pele. Wah, Bagong iki pancen ketek menang-menang. Oh, piye? Ala-ala iki aku sok gendang e. Nunggang genduk. Oh. Wandamu kaya ngono. Wandane nek kaya ember. Kaya ngono kuwi. Nunggang genduk ora medhun-medhun ngono ya, Gong. Wandamu kaya ngono kowe. Maune iki ya tak pikir nganti memet kae jebul. Duh. Terakhir iki kleru, mulane dilambi iki rasa mbombo kaya ngono kuwi. Wis tak pikirin to. Lambi iki nganti duwer kaya ngene iki ora lemes to. Ora ana apike ana wae. Apike nek nggo mangan cepet. Wandamu. Padune ora gelem kalah wis senengan iki. Ayo Mbak Wi saiki. Ya. Ya. Kelangenan e. Ngarani kelangenan iki gareng iki. Aduh, aku kelangen aku kuwi kok. Nek gareng wi, nek aku kuwi kok. Ayo, keseniane. Sancane iki tenan kuwi. Iki mek guyon tak kandhane ya, Rek. Iki tenan iki. Para pepunden biyen. Dalang sinden. Wiyaga iki ora kena pisah. Wiyaga sinden iki anak dalang. Jadi sinden-sinden iki anakku. Jadi umpama dalang kok sembrono karo sinden jenenge ketegelen tegel karo anake ngono. Oh, ngono to iya. Mula tenan aku weling. Nek seneng dadi dalang rasa werna-werna sinden. Sinden iki anak dalang. Diruwono aku iki lho kapan aku
tau duwe kasus karo sinden ndak. Mergane sinden ki anakku kuwi. Oh, kena buktekke ya ora kena. Nah aku wis pokoke kena guwine ngono wae. Ya. Arep ngaturke apa? Saiki ayo kono takonono dhewek wong kelangenanmu. Aku kelanenganku kuwi kok. Takonono dhewek badhe ngaturke napa, Mbak Wi yo. Jineman mawon nggih, Pak. Jineman nggih kenging napa nggih kenging manut aku iki cok gampangan. Klambi lurik mawon. Manut klambi lurik kenging, klambi ijo kenging. Klambi ireng kenging. Ya cetok klambi lurik to. Ya. Jadi mari klambi lurik ya. Ayo kok. Ya. Klambi lurik. Kemana? Nggih to, Pak. Duh, jan gareng ki. Mengko ndak sikilmu ki malah saya cacat, Treng. Wong sikil impalit kaya ngono kok yak-yakan. Sik seneng-seneng iku jan tenan. Sesuk tak tukokke bendot. Aku iki wis cabut gawe tak nggo klumpuk-klumpuk. Tak tukokke bendot. Gudiken. Nek kowe tak tekokke apa, Go? Wes gelem ya kene iki, ora gelem ya kene iki apa anane. Sapa kuwi lho? Kelangenan kuwi. Yo. Pantas luas bolatane dasar mas kuning kamu kiri sripat sripit lembengan senengane kok nekat wae. Wah, senengane gawe kagel ing tias. Ki takerane bendot e. Karepmu kono bendot aku tak ora apa-apa. Pokoke pahit aku mung iki. Gelem ya iki ora gelem ya iki. Oh
wis rek. Pokoke njaluk pisan kas aku saka seneng-senengku. Ya Mbak Rani saiki ya iso. Iso ora kowe iki klambi lurik apa lurek? Ya, ayo. Kelangenanmu, Reng. Oke. Agemanmu. Agemani. Agemane kok agemanmu, Gong. Klambi. Loreng. Wah, jan. Piye, Truk? Nek kowe niki piye? Mbak Yumu kenes ta, Truk? Jan. Mbak Yumu jan kenes ya, Reng. Iya, piye ta? Ya. Aku lho, Truk sing sok mulang. Oh, iya ta, iya. Lirak, lirik, pantas luas bolatani, kesari mas kuning namu kiri, seripat seripit lembehani. Leren ora ya? Monyet iki. Dinengke kok ora eling karo wektu ya. Bapakmu ki kondang wong disiplin kok ndek anak 3 dan 17 ya. Ayo nembang apa ki mau? Iki mau glathik glinding kali uler kambang, Petruk. Grompol kek kula klambi lurik. Klambi lurik kok ditembangke nang kene. Oh, sapa sing nembang? Pot dianggap aku gumun karo klambi lurik ngono po. Mbak Tiwi suwe-luwe sing nembang ki Cliwi. Pantel aku. Kiai nesu jan apik kok. Sajake ada rasa karo Tiwi iki. Lah kok bareng Tiwi nembang muring-muring mak blas. Terus ki Gong. Kok nesu kiyaine ora, kiyaine anggere skara kae ora apa-apa. Ming kari kowe Gong. Yo, ayo. Ayo yang, sayangku yo. Sapa Mbak Rani Gong. Ayo. Ayo sayang. Badhe ngaturke napa? Pak, ngimpi. Oh ngimpi. Iya. Alah. Nggih.
ngambara ing ngawang langut bebasan tanpa tapi wah jaduh duh dinglike adu-adu le tuku saka semanu kuwi iki kok ngerti ngerti wae sekarang aku apa-apa ki weruh ya yang yo nara pesik meko mega mendang bagaimana kok meko miber Iber dari jagat jagat yuladoro Wulandara barengu ngambara ngunggahi uno gunung ketunggul ngumbar gragasan katungkul ngumbar gagasan aku sing nuntuni gong karepmu satemah satemah kinawa ngimpi elok tenan wah karang yo partnerku kok yo ora tenan kuwi kelangenan yo terus iya yo yo ida titit Seripat, seripat, lo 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 lo
Senggake kok ngono kae lego. Oh, oh. Bagong iki senggak pancen karang wiyaga-wiyaga ki Wiraswara ki rale aku kok. Angger aku kantuk ya kancaku do meneng. Katon tembang apa? Lah kok aku mau jingkrung ning lincak kono kok krungu kok daki-daki jebolane mung ngimpi. Niki mau tembang langgam ngimpi. Oh, langgam ngimpi to. Imo. Aku kelingan jaman aku. Arep oleh mbokmu biyen. Direwangi aku ki nganti arep jotosan karo kancaku dhewe. Nganti aku digangseni ning perapatan. Oh, jebul ngimpi. Wadane kiai iki ngono. Nggo penutup rek apa? Ayo. Numpak perahu layar. Bukos Kosaron Seledro. Ayo. Perahu layar. Jemu karo mesem guyu
jan slendro terus pelok perahu layar iya. Terus apa? Ayo kowe karo aku padha nyendikani dawuhe kakekne. Kakekne mau wis duka karo aku kowe karo aku kudu sing disiplin karo wektu. Ya. Kae sajake Ndara Permadi lagi nampa dawuh Sang Tapa Begawan Abiyasa. Ayo enggal diplayoni terus ayo Kang Gareng diplayoni darani dhewe.